Dik Setyo kalian Dik Siska mugi anggenipun jejodohan tansah pinanggih gesang ingkang ayem tentrem, murah rejeki, panjang umur, slamet donya, slamet akhirate. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Amin. Amin. Nggih. Mas Bagong. Bagong dongake nganggo basa Arab. Oh alah agar pomonge wong paido toko Joko. Lah ngapa? Awake dhewe morak-marik ra gablek bojo kok ndongake. Wong donga ki aja kok tonton sapa sing donga, rungokno sing didongake. Lho aku mau ndonga barakallahu laka wau artine lak muga-muga Gusti Allah berkahi temanten sak kloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sak kloron nyawiji ana ing kebecikan. Amin. Kowe ndonga nganggo basa Arab. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Celuk. Kanggo manten lho, Kang. Iki dongane wong mapan bobok lho. Lah mantene ora bubuk metenge kapan? Waduh. Apik iki ya. Oh, metenge nganggo bobok sik to. Lah saya par turut dalan. Ah ya sing dienteni ya kuwi kok ya. Kowe yo melu ndongakno ngono. Cek. Suncak ya. Lah kula ndonga kiambak ora kabul nek ndongake manten. Lho, lah kok ora ndonga kabul piye? piye? Lah aku seprono-sepene njaluk modot ora kabul kok. Ndongake manten iki lho. Kuwi apa dhisik pakmu ki kurang bahan ngono to, Le? Yo gak ngerti to, Mas. Kok kurang bahan gawe iki ceritane Lik Senen. Heeh. Kuwi genah Lik Senen kan ya akrab karo aku. Lik Senen sapa? Senen iki Pak Uncek. Oh, ya, kuwi tau cerita. Heeh. Aku gawe uncek iki jane ra sengaja kok Le. Lah piye to, Dik? Sirku tak nggo tombo kesel kok ngono to. Dadi iki lho. Dongakne ya. Nggih, selamat Mas Setyo. Mugi anggenipun bebrayan tansah pikantuk kamulyan. Amin. Jodoh ingkang sejati. Amin. Nggih, kula mung meling jenengan kalih Mbak Siska kedah kersa nampa kekurangan siji lan sijine. Nah, Nah, insyaallah yen gelem nampa kekurangane uripe ayem tentrem. Jadi mengakui kelebihan pasangan dan menutupi kekurangan pasangan. contoh bojone Uncak. Gelem nampa kekurangane. Kaya aku karo bojoku to, Mas. Iya. Bojoku gelem nampa aku kekurangane apa enenge. Heeh, iya bener. Pancen kudu ngono. Meling kanggo Dik Setyo. Wong omah-omah ki kudu duwe sangu. Sangune wong Sangune wong omah-omah ki simpel cukup 1 juta. apa kuwi, Tru? 1 juta kuwi setia, jujur dan takwa. Apa sebabnya karo bojo kudu setia? Wong ki nek setia karo bojo lho, ning ati ki sine sing bagus mung bojoku tok, sing ayu mung bojoku tok, ora ndi pikiran nyeleweng. Sing angka loro jujur. Wong ki nek jujur karo bojo bakal ayem tentrem. Ya ta? Ya. Kula ki kowe iki iso kandhane ora iso nglakoni. Lu ngomong jujur lah wingi nyelempit kene nggon pecis e. Gara-gara kuwi aku malah padu mbek bojo. Ngeten Kok iso? Pripun? bar dereke panjenengan nika. Nggih. Kan panjenengan paringi 1.500.000. Nggih nika teng Aja Gedang nika. Nggih, sing 1 juta kula keke bojo kula. Nggih. Sing 500 kula simpen rekake dit lanang. Oh iya. Lah kula nek nyimpen delak kula cepeke nggen petisir kaya bapak-bapak ngoten niku. Slempitke mriki. Nggih, lah kok Pak Yoyo. Nggih. Pas maghrib salat jamaah. Kula imam bojo kula makmum pecis kula nggo. Apik. Lah pas rukuk ngeten iki dit 500 jeblok. Lah kula batin nek njupuk dit salatku batal. Iya no. Nek ra tak jupuk ya selake dhisaan bojoku. Bojo kula ki ya biajiret kok. Lah kok sujud niku mbrangkang maju. Jika dit 500 niku, akhirnya padu royokan duit. Anak kula ngeten, bapak ngalah diteben go ibu ngono. Ya le Pak ngalah kula ngoten to. Terus akhirnya ngeten gandeng bar padu salate pun batal to. Kula ngeten ayo salate baleni neh kula ngoten. Salate baleni. Ning atine sik merongkol mesti Sing merangka wong jenenge bar padu niku maca Al-Fatihah nggih kalih ngoso. Ora kena. Allahu Akbar. Aku nggo anyel kok, Gong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iji anyel. Lah bareng aku balap dolin bojo kula ngene iki. Ora arep amin. Salat kok padu. Lah kula intine kan ngene jenenge wong karo bojo ki kudu jujur. Bener. Wong salat ki ngadep Gusti Allah kudu semeleh atine. Ya. Sing keri dhewe takwa. Takwa. Wong rumah tangga ki yen dilandasi rasa takwa, takwa marang Gusti Allah, nindakake apa sing dadi dawuhe, nyingkiri apa sing dadi larangane, bakal ayem tentrem. Iya. Inna akramakum idzaloi atqakum. Artine Sak temene wong sing mulya ana ngarsane Gusti Allah ki wong-wong sing padha takwa. Ngene iki lho. Rungokno to. Waduh. Mboten Gusti Allah. ya sore Mas Setyo bengi iki khusus sliramu
Aku ora ngewehi pitutur apa-apa. Lah ngapa? Aku dhewe ya bar pegatan. Loh, dengan pengalaman masa lalu kan jenengan bisa bisa mengambil nggak hikmah. nuturi. Nggih. Ning ngene lho, Gong, wong atase wong kondang dagelan kondang bayare larang lho. Kok ya iso pegatan ki terus kowe nek pengen piye? Tuku no. Mboten pareng ngoten Wong niku. edan. Boten bareng. Nek tuku ning endi? Langon. Apa enek saya ngendi-ngendi wis tutup kabeh ngono kuwi. Tutup napa wong delikan kok, Mas. Pira ning Boten kono? namung gegojekan. Nggih. Nggih. Niki mesake niki lare kalih niki. Lek Mas Setia aku ora mesake Mbak Siska niki lho. Mendhi wis mbaten aku seperti patung di sini ngono. Monggo saged lumengser Mbak. Monggo. Selamat sukses nggih berdua nggih. Ganti, Matur nuwun Mbak. nggih Mbak. Siska. Bahagia selalu Mas Tio. Ya matur sembah nuwun wis pahargyan ibate kaya ngene leres ngendikane Bu Gesi, pokoke saling menjaga Mas Setyo, Mbak Siska. Wah. Jan elok. Hiburane ya pake dhewe sing asta. Pak Yoyo komplit saka Madangkara. Wah, ya kurang siji Mas iki. Apa? Mbok yo nyewa kipas kok ning kene ngono to. Nggo apa? Panas lho Mas gembro. Ya sen mau. Wong ki lek metu keringete kuwi malah kalorine Sehat. terbakar malah sehat. Gewer Nah, terus. rungokke kae. Lah ning nek Bagong niku nek keringetan terus raine suwe blonyok, Pak. Blobor ngono to. Nggih. Ora dadi bagong, Lah apa? dadi upin-ipin. Nggih, alhamdulillah menika para tamu, para pepunden ingkang nyengkuyung paring pangestu menika kathah sanget Mas Petro. Nggih. Kanca-kanca seniman. Nggih. Wah, Cindilaras sing mlumpuk iki ora payu ta, Cak. Nggih. Ugi salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman ing wewengkon Sragen Sragen mriki. saestu komplit menika. Nggih, jan luar biasa. Ya apike seniman nu ngeten niki ketika Nggih, nggih. ada salah satu teman yang punya hajat sebagai teman kita harus nyengkuyung piye carane iso ngaturake sak becik-becike ya Mas ya. Nggih, Nggih, senajan terus. to nggih namung kaya kula iki mung melune mung donga karo nyengkuyung bau ngeten. Kowe iki omong kok meneng ae lingak-lingu tok wis ra ketok kok mburi. Ora omong. Ning dhuwur ning dhuwur. Dhuwur-dhuwur, Nggih, ben awet ketok. mangke. Ben ketok. Teh kaya njujung tremos. Ayo. Truk Gak. ning saru Piye to? sinden lagi dahar Oh, lagi ngisor sik. Nek ning ngisor ra ketok lho Mas Bagong. Ora ketok ya, Mesake Bu. disoting e, mesti mirsani lak ya. Di syuting tadi ya ben ketok. Apa gen ketok nang nggon debok kono wae ya, kok nang nggon debok kono. Ora. Lah ngopo? Ya pekewo. Apa ke wong apa? Wong Padalang ki lho ibarate ki Gusti Allah e kaya Wayang, heeh. Gusti Allah wayang awake dhewe wayang menungsane umate. Mosok enek Lah umat nek kok wis tenanangan. nek wis dikersake ya ora apa-apa wong wis dikersake kok. Gah. Rene Kersake piye? Innalillahi. Rene acak nang nduk debok ra apa-apa lek pengen tak suntik. Mboten anu pekewo kula Mas. Wis entuk pelilahi lho. Palilah kok beli. Oh iya. Mboten kula enten mriki mawon. Ora lewat kene enek dalan. Kula ajrih mengken kualat. Aja kok beda-bedane karo Mas Kangko gelem ora gelem apa. Wong tak slentik latu-latumu lho. Kayu iki aman. Mboten kok ngaten. Kene lho, aja peh ngene kanca terus kok dagang ngono ora oleh. Mboten kok ngaten. Yang Apa? mriku kan pun bebas. Hah? Jenengane ketok miayi ngono lho. Yang Ya, mriku wis. kan ketok Eh, gali. Halah kowe omong. Apa peh iki gak sing ngejab Mas yo yo. Mo. Ayo. Ora kok ngono Mas. Iki kan Pak Yoyo ki Pak dosen. Ya, Terus padha aku wae. pecicilan nang kene. Lah nang kene wis renek sene kari duse. Ayo tang. Ora apa lho. Pak Yoyo we ra apa-apa ae. Munggah. Angkatan Mas Bagong nanti kene. Ayo. Aku ki menungso kudu to. Kene lho ora ayo. Ki riyen to. Ajeng. Ndi aku sirku nyekel pupumu ngono lho sik kok. Bak yo pah jan sak ceplukan. Gak, asline penasaran. Karo gak kesrowo. Semene. Ora jempole. Ora kene lho. Kok tak munggah ki Mbak mawon. Iso to? Saged. Ayo, hati-hati lho, hati-hati. Tak tulungi ngono lho, bener hati-hati kok ya malah ora. Nah ya, nah. Ayo. Terus aja ditulungi. Heh? Terus aja ditulungi. Lah iya tak tulungi ya. Nggih. Alah, ya. Alah. Amit sewu le. Amit sewu le padahal. Wayange kudu manut karo dalang lho ya. Nggih, Lek leres. gelem munggah ning debok ngene iki manut karo dalang. Dadi kowe kudu nang kene nganti subuh ya. Ngene. Lah yang dereng metu peranen mosok enten mriki terus. Lho, ora apa-apa, awakmu dadi pilar caya ketoprak kae.
Ngono kuwi. Oh, ngaten. Dadi kula sing nunggu gunungan ngenten iki. Nggih, saiki disapa para penonton. Ayo, ndang. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Dikei background no ben apik. Nah. Wes. Ayo, Jar, lampune sing abang, Jar. Ayo sing abang. Lampune, Jar. Nah, wis. Matur le Pak Dalang matur nuwun. Ora. Jenengan pun maringi kula peran dadi memedi matur nuwun nggih. Men wayangan dadi memedi nggih. Nggih. Mas cilikno to Mas, panas sih lho Mas. Kleru posisine iki ora enek follow-ne ning kene. Kene. Ya timbang tak bianting manut to. Nggih, manut. Ayo. Astagfirullah. Mas cilikno Mas. Yo, ayo. Nah, iki pas iki, mbagekne karo penonton. None ning. Yo. Yo. Kendalu para pamirsa sugeng lelenggahan kanthi merdika. Ngapa mripatmu? Panas lho Mas. Ayo. Rasane. Iki turbone sing kena ora ta turbone? Ayo. Deng. Empu tong bajil. Apik mbageke ra apa? Ya. Nggih, sugeng dalu sedaya kemawon, para tamu, para lenggah. Nggih. Sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Kok lagi iki lho, Mas. Wayang golek wis metu Iki jane iki libukan. lakon napa to ya? Kok Ora terus kaya apa-apa. ngene iki lho. Nggih. Wis ora Pokoknya masalah ngono. Pak Yoyo urung dawuh medun ora entuk medun. Ora entuk medun. Lah nek ditutupi kaya ngene lho, Mas. Malah aman ora kepanasan kok. Aman kepiye aku malah dikira entut. Lantut. Lah nek swara renek ujut iki. Eneng suarane, enek wujute sampean ya. Wis kono, jagongan karo Pak Yoyo. Ayo. Cah bagus. Sampun kelas pinten? Paut, Pak. PAUD. Nggih, Pak. Apakah kepanjangan PAUD? Paut kuwi papa udah. Oh, salah. Nggak Apa, boleh. Pak? PAUD itu apa? Apa Mas Petro PAUD? Pendidikan anak usia dini. Nah, usia Oh, dini. niku to. Kula Nggih. pinten papa udah. Udah tak sampluk latu-latuku ora. Sekarang umur berapa, Nak? 4 tahun. 4 tahun. Iya. Besok kalau besar pengen jadi apa? Maling, Pak. Mantri. Nggih, Pak, mantri, Pak. Jadi apa? Mantri. Mantri apa? Mantri suntik, Pak. Loh, nyontek sapa? Bu Keksi. Tak keprondasmu kuwi bojoku. Napa Saka nggih? sontek karepmu piye? Ora kena ngono kuwi. Aku arang-arang nyontek kok. Arep kok suntik dhewe ora. Lah suntike bapak pun lemah kok. Ora kok tak go ngene mak era to. Nggih. Elok. Keteran mama diteran boten. Ngoten. Boten kula mboten nyuntik anu garwane jenengan. Ayo. Nyuntik bojo kula repot kok. Repot yo titip ora. Titip ra ndedit kok. Nyilih kancane. Titip aku nek repot. Emah, kowe ra titipe ngethek kae kok. Lah aku piye sing ra duwe? Lah apa meneh kuwi garangan. Kowe ngerti ta lek ngene biasane wayang golek tau mirsani. Leres nggih. Wayang golek iki saka Wayang Sunda. golek. Nggih, Ya bentuke saking kaya Jawa Barat. kaya jenengan ngene iki. Nah, nggih. Lek wayang kulit ngene lak ngene iki tak cekel ngene iki lho. Cekel niki. Lek wayang golek kan tak rogoh kon jero. Dadi Nggih. kabeh mau lak ya. Iki lho nyekel gapite ning kene iki lho. Oh, ngaten to. Iya. Ngopo, Cek? Enak. Engkrau iya. Ape, Cek? Nggih, Luar Pak. biasa nggih. Pripun, Pak? Kowe kaya jagoan ning angkringan lho iki. Ora
Iki jam pira kok Pak Yoyo kok kon wudu iki. Sing ngakon wudu ya sapa aku. Lah Aku ora ngakon wudu. wudu lagi teko kok apa nggen bathuk wis mampet tok dhewe santai. Ayo. Wong wis ora nek banyune. Nah, iya. Pak, Hah? kula mriki beto gandengan lho, Pak. Gandengan? Nggih. Sapa? Yang kula, Pak. Pacar kula, Pak. Sapa? Nika lho sing klambi abang nika lho. Oh, padha silike. Nah. Lah ono paranono-rono. Mengke Dan selang nembang. ngantuk mengke. Oh iya dingusake ya, ya. Mengke selang ngantuk benjang sekolah. Heeh, iya. Kancamu sekolah to, Le? Kanca, kanca Kang. Ya parane ya dikanti. Heeh. Wah, Ya. apik lho. Ya. Kowe iki piye to cekel ngono ki lho piye lho Cak? Lah mau jambon gunungan Katut to. Ayo. Apa? Mesake. Ngono ora gelem njaluk tulung aku lho ora. Mesake. Ayo. Iki lho. Betul yangi to? Beb. Iya. Kanca sekolah. Kanca sekolah. Takoni no. Namanya siapa? Namanya siapa? Legit, Oh, Legit. Rumahnya mana, Nek? Sanggran, ngerombot tangen. Sanggran ngerombo tangan. Nah. Iya, iya. Jenenge Legit. Legit. Oh, Sudah Legit. kenal ini? Belum. Oh, kok belum toh? Jare kancamu kok ora kenal Lagi paut aku wis SD kok. Loh. Eh, Kanca dolanan iki kan rapati apal jenenge. iki paut kowe SD. SD. Alah alah alah. Dek Legit kelas berapa? 3. Kelas 3. Kelas tiga. Kowe paham kok Jangan. dari koncone iki lho. Ora. Kowe ngaku-ngaku kanca. Aku ngomong ora kenal wong. Kanca dolan ngoten lho. Jare kamu koncone iki lho. Mas kaya ngono kuwi. Tangan SD kelas 3 kok. tanganmu do gede-gede kok. Sealon lho biantre ra ukur. Dene ngomong koncone. Kanca dolan. Iki najan paut, Dik. Iki wis tuwek ya. Kok tuwek piye to? Paut. Paut kok tuwek iki lho. Jagongan karo Mripatmu ombot ora roh ngono to. Kuwi lho, takoni Legit. Jagoan. Jagoan. Ya, kita kan lama nggak kejumpa. Ya, salim dulu. Salim. Salim, Aku salim. sing wedi ya. Aku ra nyatek. Gak apa-apa ada Pak D di sini kok. Nah, Loh, kok malah sing cium tangan kowe? aku kan paut kene SD. Ya bener. Anak paut ya cium tangan anak SD. Apik kuwi tata kramane dinggoni. Nggone. Ya, Dik takoni. Legit, Pengen nembang apa? mau nyanyi apa, Dik? Mau nyanyi apa? Sik tak mikir sih ya. Oh, Bahaya. Sik tak mikir sik ya. apa? Iki mboke ndah menyele ya cah iki. Apa ya? Capek gunung. Oh, Caping caping gunung. gunung. Oke, ya ya ya. Mami bawa mboten. Nggih. Nggih. Larasnya mau pelok atau slendro? Apa ya? Bahaya. Slendro, slendro. Slendro. Madep Rendro. rono, madep Madep rono. sana, madep sana. Nah, kamera ndang. Nah, ngono. Jenggleng mboten. Nggih. Sing jengleng Nggih. anu nggih, diuncek nggih. Sing jenggleng Diuncek ya. Niki napa? Niki tugu Lara karene. loro Loro karone. karone. Ya. Pinter cah Yang iki. delok sing Karone. cilik kaya apa sing gembrat kaya apa. Nah, iya. Apik. Papok. Eh. Papokmu kapan? Brot gembrot ora. Piye, Bro? Kondang bawa kondang medun e. Apa? Ngarani wong gemblot. Lah iya. Apik tenan. Iki coba, Nduk, Caping Gunung iki sisan dikersakake kalian keluarga besar dari Jakarta. Ya, Caping Gunung. Ya. Ya. Sing jenggleng urut, aku, Bagong terus uncek keri dhewe. Ah, Ya. Petruk Bagong terus Sing pertama sapa? Pak D, Pak D, Pak D. Pak Mbah, D. Mbah Petruk. Pak D Petruk. Ya. Petruk. Kuwi- Aja ngajari ngono. Petruk. Pak D. Pak D. Kok Kuwi ditiru? apa? Ini Ah, namanya oh. Upin Ipin. Oh ya. Ini toh. Heeh. Ini ndas. Ya. Mustaka. Kowe ki ngajari Ini tenanan namanya dikira. irah-irahan. Yang modet itu antena. Saben bengi Elak. nyawang. Iya, bener bener bener. Ya, Truk. Yes. Gimana, Dek Legit?
Gimana? Kerasa enggak Pak Di Petro? Ya sidik. Yes. Loh, ya sedikit. Ya sedikit. Aku Genti Kak anu Pakde Bagong. Pakde Gembrot. Oke, Pakde Gembrot. Tapi kingko robo gak sih? Lah, iki Lek wewe kemenyek. mudeng. Piye? Iki sing Betul nggak mikir. sih? Gimana? Awake gembrot ngasihin klambine gak muat kita. Seneng ana Pakde Petro kuwi lho. Apa eneng gaweke seragam kancane kok ukurane dinutke awake kono. Kayak ketake cilikane Birgita yo ngene iki. Jek apik niki Pak, wong niki mboten meler kok. Oh melah. Nana yo. Yen memajang mengkaro janur kuning. Loh samar yen panggunge amblek. Dadi jerit. Ora. Wis. Kowe nyawang Pakde iki karo Pakde Petro. Kebu karo sapi ngono ya. Kowe karo diuncek letonge. Malah kuwi kena nggih rabuk ya. Ayo uncek genti. Loh, iki genti ya. Kosek kuwi lho. Kire oleh Ambu tonge kulo gak letong, Loh, ambu kulo wangi kok. Iya. Ambune wangi kok ya. Kudu letong kok ya. Telek kok. Piye to wingi ya padha ae kok. Oh padha ta? Aku karo. Karo kok teko kene. Saiki gilirane diuncek sing jenggleng. Kembang ya. Mikir. Ayo tuwek-tuwek mikir. Wuduh. Enggak. Jengglengmu kon dhuwur, jengglengmu kon dhuwur. Kene. Lah wong madhepe rono lho. Iya ning kok kono jengglengmu. Lah, Repot tuh. Kembang wae weton guna Iya. Ora kaget nduk karo jenglingane uncek. Nggih, mboten kaget kabeh, Pak. Kaget kabeh. Nggih. Iya. Kaget kabeh, Awakmu Pak. iso. Iya kan harus slay. Hah? Slay. Sini ya kamu. Ayo. Sele. Udah salim Pak Yoyo belum? Kakak. Dereng. Oh salim Pak Yoyo dulu, salim dulu. Awas. Ini berbisa loh. Berbisa loh. Awas loh. Gak mungkin, Pak. Dah. Ndah. Wah, iya ayune. Pak anu to seniman ki, Bapak. Bapak asmane Boten sinten? Bapak dekor. Hah? Pengusaha Dekor. Oh, Pak Dekor. Oh, Pak Dekor. Ibu Ibu presiden. Rias Manten. Oh, Ibu Rias Manten. Ibumu namanya siapa? Ibu Suci. Wah, kowe iki anake Suci to. Oh, bayane Suci Vita Dewi. Suci mbokmu kan rada koclok lho, Nok. Suci. Mbokmu kan rada koclok. Gak boleh ngece wong tuwek. Lah, kuwi. Wis ditambahke. Wis ditambah, mbokmu wis ditambahke kocloke. Oh ya Wis. wis. Nek bapakmu Pak Agus aku kenal. Wonge Mbok kira mbokku po SGM ngono. SGM ki apa, Nok? Sing tinggi lah miring. Sing tinggi miring. Suci Ora pareng karo Bu. Ora pareng ya. Ora pareng kok karo ibu kok Suci gila miring. Lah kan aku kan ngomong neng Ora, iki. iya. Iki gak SGM tapi wilaras. Oh, wis marah. Marah. Wis parah. Wong mbok ora gila kok ngomongke gila ndak boleh ya. Heeh. Syukur Lah iki lho sing pertama kok. Senen ana ora cetha wong tuwa kok. Kajane apa mbok iki ngopo? Edan. Mandak. Nek kan ra gila. Ayo. Ibuku kan waras toh. Iya. Pocita. Serwi.
juga punya kelebihan loh Mas Yoyo. Nggih. Bisa melipat-lipat tubuhnya. Iya toh? Nggih. Ah. Ayo Mas, tunjukkan. Pegel. Tunjukkan Kak. Pegel. Ayo Kok buka. ngopo kok bacot ngene iki kok apa? Melipat. Pegel lho lakne pegel aku tanganku nek pegel ngene iki. Oh, alah nari iki mau bacot pegel ngene. Ayo coba awake dilipat. Terus. Sik balane sik piye piye. Lho, ora sakit kuwi. Oh enggak. Ayo yang lain mana? Yang lain. Kaki, tangan. Aja dibuka. Ora wis nganggo kantok. Oh. Ya, Santai gimana? wae wis kabeh kok. Wah, luar biasa bisa iki. Tepuk tangan Oh. kanca-kanca. Iso kaya ngono to, Nduk. Ada lagi. Apa? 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 Pak. Wah, enek suarane. Suarane lho. Lho kok Pak tus. Kok beda karo ngene bojomu ya? Iki muni maktuk kono ya. Bojoku piye? Bunmu. Wah. Luar biasa, Nduk. Elak-elak. Yang ngajarin nembang siapa, Nok? Pak De Bagong Kendang. Oh, Pak Bagong Oh, Kendang. nggih. Bapaknya Mas Pandu itu. Nggih. Iya. Dilanjut. Dan Sapi tang. Panas. Panas. Panas udan. Panas udan. Aling-aling. Caping gunung. Capek. Gunung-gunung. Sampinge sampe gunung. Parian ndak? Heh? Iya. Parian. Parian. Oh, parian, monggo. Coba parian. Wayang golek. Wayang golek. Linggih ning dingklek. Linggih neng dingklek. Dalange tuwek, Dalange sinane cilik. Dalange tuwek. Penyanyine cilik. Sanine cilik. terima kasih. Ora apa-apa tuh, Pak. Nika mboten tuwek. Pak Yoyok nika mboten tuwek nggih. Lah apa? Sepuh. Padha wae. Padha wae sepoi kambek tuweki padha wae. Nah, Iki celaka ngajari iki bantah to. iki nek dibojo sok ben sing lanang mingket sithik ngono. Nanti. Ayo, kasih. Pajan. Nadian wadon sarta Suara suling kumandang suarane. Ali mulan apa setnya ning kalakon ngono ya ngono. mane banyu Elok jos. Cita-cita mau jadi apa, Mbak Legit? belum dipikir. Oh, belum dipikir. Sini Bener. tak lapi kuwi. Heeh. Mesakne ora gelem. Sing kuwi kan ketok mesra ngono kok malah Ya mesti gila. Oh, iya. ketingale ngaten. Langsung langgamnya ya. Langsung langgame. Eh. Yo. Ya, Dek. Jan. Di zaman perjuangan mundur kelingan
Agung, mangga. Kok payung kok ngene iki? Lho wong kabeh ki duwe kelagian dhewe kok. Kaya Bu Kesi nek nyinden kan mesti ya karo ndemoki anu rambut. Nah. Terus Umi karo ndemoki kebaya. Heeh. Iki ngene kelagian iki. Oh. Lah bojone Bagong iki sen-sen kene. Piye? Nyindeni ngadeg langsung ngene iki. Lah kayak iki mangkat selak telat urung adus. Ayo. Syukur bisa Dangdut kan,